ahrama bil witri walam yadhkur adadan iktasara ala masya'a min wahidatin ila ihda asyara witron. Qalahu Ibnu Hajar. Wong nglakoni salat witir iku diunekno mboten napa-napa, mboten diunekno jumlahe nggih mboten napa-napa. Sing penting niat awale, aku ake witir telu, berarti kok masih loro dhisik, langsung telu nggih mboten napa-napa. Mboten disebut. Sing penting niat ini lho kepengin telu, ngoten ya berarti iku telu minimal telu. Tadi misalnya ono wong gak nyebut jumlahe terus akhirnya witir sakarepe dhewe. Maksudnya 1, 3, 5, 7, 9 gak nyebut pokoke wis 2, 9, 2, 11 mboten napa. Lah ono wong nglakoni witir sampai 11 sampai 3. Tambah akeh nek nurut Sayyidah Aisyah niku tambah akeh ya tambah ganjarane akeh nalikane dipuntangleti karo yang sahabat Mbak Aisyah ganjarane iku ya apa jere Kanjeng Nabi iku al ajru bi qadri ta'dib wa nasabik. Taune Kanjeng Nabi niku ganjaran tergantung pegele. Jadi nek tergantung pegele tambah akeh ya tambah akeh ganjarane, tambah pegel ya tambah akeh ganjaran. Iki dudu megeli lho, pegel karo megeli siji. Megeli ku sapa sing cek sowe iki namane. Ngono misale sing megeli beda. Kanjeng Nabi ku ya dawa nek salat iki sowe. Tapi nek kapane wong sing diimami karo Kanjeng Nabi ku seneng mergo napa? Suarane Kanjeng Nabi niku siji enak, loro wonge dinteni. Di luwih seneng ketemu ngoten lho. Ana sahabat sing niru Kanjeng Nabi dawa, wong kampung pore mara nang Kanjeng Nabi, bener awakmu ngimami dawa-dawa nggih Kanjeng Nabi. Malah padha-padha niru jenengan. Niru jenengan ku niru wonge gak iso, ngoten lho. Niru Kanjeng Nabi gitu kok niru ngono tok wae, tapi persis iku aja. Gak kuat sampean. Nggih, niru iku mboten saged niru Kanjeng Nabi, persis iku mboten saged. Ya niru tahajud ya tahajud. Perkarane mau persis iku kangelan. Ajeng tiyang niku wau diwara wis sing nurut karo apa jere umate. Wah, akhire ngajine salate gak sesuai kebutuhan umat.